Wong Jawa iku dikenal ngajeni banget karo wong tuwa, Cak. Nanging saiki kok rasane mulai luntur. Biyen ana wong luwih sepuh liwat, awak dhewe minggat titik. Nek ngomong karo wong tuwa, nadane direndahno. Ya ora mergo wedi, nanging mergo ngerti posisi. Wong Jawa iku diajari unggah-ungguh. Ngerti kapan kudu ngomong, ngerti kapan kudu meneng. Tapi saiki sedikit beda pendapat ngono wis langsung. Ya itu kan generasi dulu. Padahal wong tuwa iku dudu tansah paling bener. Nanging dekne iku paling dhisik ngalami urip. Awak dhewe iki kadang rumangsa paling pinter, Cak. Mergo iso Google. Tapi wong tuwa pinter mergo tau kesandung. Bedane pengalaman karo teori iku ora iso di-download. Ngajeni wong tuwa iku dudu soal tradisi tok. Nanging soal ngerti nek awak dhewe iki ya bakal tuwa. Lan mengko awake dhewe pengen dihargai ta.